wonten ing sajroning alas Tunggarana. Alas ingkang angker kepati-pati sapta, para saptapati jalma, para bakal mekaning lambus. Ing kono ana ing setengahing wana ana singa barong kang bisa wawan pangandikan. Duk rikala ini dawuh sang Panjas para bangun dalah Dewi Sekartaji yen nyuwun kunjangan singa barong kang bisa wawan pangandikan. Singa barong genya bidal Bupati wonten pundi papan dunipun pangan. Samya budal lambeng singa barong yen Cinandra kados kapirang swaraning. Yo, ayo, kiprah yo, kiprah yo. Rambut gawe. Haha. Hahaha yo. Yuk, jogetane yo, haha, yuk, ya haha, hop. Yo, haha. Aja turu sore yo, nonton bareng asik. Hehe, ayo ramekan, metu meneh yo, liprah neh yo. Aja turu sore, rame yo, haha, haha yo.
juketane yo ahit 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 ya ha hu oh ha oh yo oh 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 awas minggir weh haha awas minggir anak-anak minggir wakeh barongane yo metu kabeh nek yo awas penonton minggir yo hahaha hahaha minggir sithik awas wakeh barongane yo kiprahne yo haha Ayo metu meneh wakeh barongane yo wahaha wanteng iki wih wanteng iki barongane yo wahid oha wah haha yo Rogi ra nonton ya aja turu sore yo haha
tagi barongan ye metune yuk wakeh wah ah wah wah yuk wah wes penak iki yo jogetane yo wiyuh kowe wah yo penak iki yo buena iki yo ayo tek semangat tek yuk wah ah ah yo wah yo wah yo penak iki yo jogetane yo wit wah wit wah wit ya wit iya wasle minggir yuk atraksi yo wah enak iki yo nonton dhisik yo wait ya ha hu wah hu ayo wet kiprahnya yo yes enak iki yo woyo kowe wah hei oh wah yo wes ganteng iki enak iki jogetane ayo metu neh ye yo ganteng neh iki yo ude golek mangsa iki engko awas cah cilik minggir wait wah woyo kowe op wah op woyo kowe op wah ayo kowe barongane yo rame iki yo wah ho woi es wakai pol barone yo wah yo metu neh yo ha sitik kae lokasi woi haha wes kiprah kowe yo wah yo wah ha ayo kowe wes yo jogetane yo haha wah ha haha enak iki yo
masuk yo. Wih, iya kowe goyangan yo. Iya, kowe enak iki goyangan yo. Wah, up. Wah, iya kowe. Seger kabeh iki barongane. Wah. Enak wis. Wis murah meriah wis pokoke wis rame sing penting anak-anak seneng. Ora do jajan barang iki. Wah. Wis awet duite ya. Do nonton barongan. Wis do ora jajan piye iki ya. Wit. Kowe enak iki jogetane. Iya. Oh. Wes. Awas kowe, wile iki. Wayo kowe. Yo. Anak-anak do seneng iki. Wah. Ramene poli ya. Karo ngomong anak. Wis. Iya, haha. Wit. Oh iya kowe penak iki juga ya. Haha. Wayo. Haha. Wah. Kabeh barongane wuh. Wis marem. Yo kowe, piye jogetane sing piye yo? Kuwi yo kowe. Wih. Haha. Uyuh kowe. Wayo. Wah. Wayo. Alah, rame ya. Wis. Au, wah, aha, awas, golek mangsa yuk, wit, oh, ya, ha, yes. Wah iki penak iki jogetane ah. Wih wes. Wah yo kowe was. Yo kowe awas. Yo kowe. Enak ya.
yo kowe wis yo jaluk mangan kowe yo manjaluk gedang iki yo haha makanan gedang iki yo ayo wah yo wes rame yo wait wah aha ahe yo kiprah kabeh yo tangi kiprah yo ayo kiprah menayo kabeh ya ha yo wait wait yo wait yo penak iki sawerane yo wait penak iki sawerane iya matur suwun mesti ono sing nyawer barongan ciplok iki mesti ono sing nyawer mesti wis pokoke wis kain pokoke wis dianake ngain pokoke wis ora ono liyane iki agar balongan ciplok mesti do nyawer pokoke wis masalah enak tur meriah haha iya wis enak ya wah yo ayo jogetan yo haha yuk yuk wis haha wah ha hai ha ha ayo ora apa-apa le terus pokoke wis hahaha yuk wis terus pokoke enak kowe yo kowe yo kowe wis padha mangan gedang iki wis bar mangan joget meneh ahe wah walah dan yo wah yo kowe aha ayo kowe wah yo kowe yo kowe enak yo ha yo wait ha yo wait ye wah lha iki wes foto
ya. Wah. Ah. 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 Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ayo kowe yet. Wayo. Ah. Hey. Yo. Ah. Wah. Hey. Ah. Ya. Ah. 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 Yet. Wayo. Wey. Ah. Awas ye. Wah. Kayak lokasi le sing apa le. Iya kowe. Oh. Iya. Ah, iya kowe. Wuh. Udah jobetane kowe enak iki. Iya. Wah. Iya kowe. Yet. Wo ahit, wo ahit, wo ahit, wo ahit, wo ahit. Iya. Yet. Wah. Awas. Awas, minggir. Kayak lokasi saya ngomong iki. Wah, penak iki. Awas, atraksine ye. Wuh. Yuk. Haha, awas. Yuk kowe. Wuh. Enak iki ya. Yet. Haha. Out. Yuk kowe. Wuh. Yet. Ah, yo. Ah, yet. Ah. Hey. Ah. Yet. Wah. Ayo iki wuh. Enak iki mesti ana sing nyawer iki wuh. Kacan. Seneng iki wuh. Ho ahe, ho ahe, ho ahe, ho ahe, ho ahe, ho ahe, ho ahe. Yo mangap barengane wuh. Enak ngene wuh. Wes. Matur nuwun pokoke wuh. Enak ya 50.000 legi wuh. Ger.